iya Kurawa semono kae kok ora ana sing pokro. Kakang Durna niki pripun Kakang Durna? Wah, nggodhog manyar-manyar selalu kimal semono le semoranti gamanaga pulungan. Nang sumingkir Depati, kula trajange anak-anak prabon. Durna ing pangalinganira lumajaring ratri cinandak cangganira kapisanan Metro Kanong Bolong pinter temen nggon mung ora arik Kurawa. Ayo dina iki aja kok Kurawa sing dadi mungsa lumrah kowe sok meneng karo Kurawa. Iki apa sing tak gawa? Senjata kadewatan Kanjeng Kyai Cundamanik kuat rapane Cundamanikmu meguru pitutur nang iki mengge-mengge kok kaya grek-grek. Gam piye? Pendhita Durna metu nggawa senjata Cundamanik. Wah, cilaka iki, Gong. Mongko murup mubyar-mubyar kaya obor kaya ngono kae. Senjata Cundamanik tamake gunung jugruk segara asat, Gong. Waduh, gak kepiye iki terus mangke menek dong entuk gawe kok mulih. Mesti didukani karo ndara-ndara. Terus, ning awake dhewe marang digaman jenenge tak jare sapa jenenge cah petuk sapa to? Sapa? Darane dhewe sing petuk kan. Oh, Darantasena apa? Mau ki sago marep melu jarine. Ono terus mau ngasani aku kaya ono apa-apa aku jedel kok gongane nyatane. Iki ono bahaya kaya ngono ya ngetok kowe ora. Blabare cah petuk to terus. Lah iya. Ono kowe. Malah ono nang kaya ngono kok malah ora ketok to, Tru. Lah iya wis. Lah mau Kang Senane piye? Kang Senane ki ngono kowe aku dhewe wegane bareng awake dhewe. Oh. Jare isin bareng awake dhewe. Dhewe liwat mbuh liwat jeron bumi apa mending ngono kowe. Ning ana apa-apa tak takut tanggung jawab. Nek ora sangertiku Ndarantasena Tasena iki biasane tanggung jawab lho kok ngalah ngomong. Pikirane wedat ning kok tanggung jawab kok ngendi. Sok nyambung sok ora otak e ora. Ning nek aku tetep percaya kok Ndarantasena iki tetep apa ya nganu tetep ngewangi karo awake dhewe. Arep ya pancen ngono kae lagene ora iso basa ora iso ndodhok. Ning duwe rasa tanggung jawab. Iya. Tanggung jawab apa? Terus cengelku krana, Tru. Apa kuwi mah? Nyatane wong awake dhewe kesandha bayane nek ora bola-bali ora cah kocok to, Tru. Ambuh ora. Ngono kuwi. Nek ana apa-apa mengko kon gedruk lemah ping 3. Aku lagi gedruk ngene tungakku lara ora metu-metu. Ayo. Mbok noleh to, Gong, noleh. Ora ana apa-apa kok. Noleh ora ana apa-apa. Sembuh kok. Ning nek Ndarantasena iki janjane tanggung jawab. Udus. Ndarantasena.
Ayo karang mincah kucluk. Mincah ra iso basa, cah ra iso ndodok. Alah. Hujang. Jangkut tenanan. Nek ora ana aku ora ana banolane ngene iku ora gayah. Anso. Ngopo, Truk? Nika Pendhita Durna, Den. Kowe Kurawa wae lawut-awut lah bareng Durna sing maju nggawa cundha manik. Ning Simbah Durna piye? Le daliti, Den. Wau sago ngasih ngandani teng pundi ki sae Ndara Janaka ning bareng tekan Pasiban Jaba malah kula dikrenah patine karo Bagong. Oh iya. Nek pancen kaya mangkono Petruk, wis semingkira tak pethukne yang Durna Petruk. Oh nggih sing ati-ati lho Den. Iya. Antasena. Iya, Mbah. Wah, kowe semikir Antasena kok jenenge mangi Petruk kantong bolak Petruk emang gedibal 17 wong kiring munggah balik. Kowe kok kucem asmamu nek pengen mangi kiri-kiri kae. Wis ki mendenge wangi mbahmu ya. Iki aku yangmu, aku gurune bapakmu Antasena. Mbah, piye? Aku tekan papan kene iki sebab aku ketutke Petruk karo Bagong. Ngono. Jarine Petrus Simbah Durna sing bakal meneh ngerti menyang endi lumane mak cilik Janaka. Ning bareng ngono Simbah Cidramubaya kowe ora gelem ngandani mula dina iki aku sing ora narimake. Wah, tiane. Nek ora trimo arep apa? Apa sing tagar? Iki Kanjeng Kyai Cundra Manik. Kowe lagi kumpulan mesti lebur rapatan podati. Yo. Bah, sing jenenge pusaka kuwi dudu pusakane sing ampuh ning sing gawa batin-atine sing marai pusaka kuwi mau ampuh. Ayo nek pancen Simbah Durna tumindahe bener kudune aku mati karo pusakamu. Nek tumindahe Simbah Durna ora bener tibakno Mbah Durna. Wah, lakon mati kene Cundra Manik iki Antasena. Antasena, aku minta maaf ya Antasena. Antasena, Antasena, jangan jatuh babila raja Antasena ya. Aku mbahmu Antasena. Udah cilik kok tak kayak cuma aku aja tak pakai ya Antasena. Orang yang dorong Antasena aku rapopo ning aku.
Retro. Ajar retro kowe. Ben pecandroke mbok. Aduh mati aku. Petro karo Bagong. Lehmu mola aja kebangetan ku ndak malah mati Mbah Durna. Kae Kurawarda ewang-ewang ya aku ora nrimake. Dina iki nek ana lelakon sing ewang-ewang karo Pendhita Durna mungsuhe Antasena. Ana sing mulasara Paman Durna ayo mungsuhe Kartamarma sing mulasara Yang Durna mungsuhe Karta. Waduh, iki dayane ngopo iki? Sapa sing ngewangi Mbah Durna tak tandur separo wae. Kok sepi? Harganya ngira jamak-jamak. Kok nyenyet krik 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 krik. Kedo nanti iki. Kowe ngapa emang? Ngopo-ngopo pripun kula diceblokke kalih Antasena. Wah, ladalah. Kula ajeng ewangi Bapa Durna kula malah digeret medhun karo Antasena. Ya ini ketiga kok ya tantu. Antasena. Ketiga iki Mbak ya jatah. Nek sengarat tuh. Ngene. Warna-warna Antasena. Wong tua apa bocah? Lah ngapa ya? Ngerti ana tanduran lagi diciblok kok diogek-ogek. Kuwi wong tua apa bocah? Nah, iki lha mboten ngertos. Nggih nuwun sewu niki kula dilepke meleh. Nggih nuwun sewu. Pareng. Ayo nditung kalih sing ngewangi Durna. Rodro Raden Antasena nalika semanten sisaning para sata Kurawa Klabu Prabu Duryudana ugi den ceblokke ana ing bumi Ngastina nalika semana mulasek penembahan Begawan Bisma lajeng kundur dhateng Ketalkanda dupi pirsa lamun penembahan Begawan Durna pakartine merang saking kaleresan pramila ora bakal ngewangi wong kang bakal tumindak angkara murka sigra menyat dhateng Ketalkanda kocap nalika semana Raden Durmagati ingkang mlucut saka panyiblokan merga menek wit kambil nalika semana sigra umetan kocap Raden Antasena ingkang wis rumangsa bisa nyeblokke Kurawa sak Duryudanane sigra dawuh aran mun Petruk kantong bolong Petruk
Bagong, pripun, Det? Kuwi Simbah Durna kuwi dibondo. Durna dibondo digawa menyang negara Ngamarta dienggo bukti. Nek tumindake Begawan Durna luput lan mengko ndak awake disalahke. Kowe dibondo, nggih, dibondo, Den. Bagori wae. Mau arang gagal wong tuwa nek kepakat terus sak ngisor ning delamak. Ora iso ambekan mbok men. Terus nggon kene digon dibolong terus rumsake terus nang mata. Nah, bolong kene kan. Kowe wis ora entuk mindakmu. Kowe tak nggo bukti, kowe tak nggo bali nang negara Amarta. Aku mau diperiksa iki. Remuk awakku remuk. Truk ke bondo penembahan Dara. Datur ning negara Amarta to. Ya.